Lagi ngapain Mas? Yang semaput. Semaput. Oh, wah is angel iki. Rezeki anak soleh apa rezeki sopir soleh iki? Bapak soleh. Oh, bapak soleh. Pokoknya ditonake. Matang sik lur. Njak semaput. Anggere gelem obah mesti mama. Weh. Weh. Anggere gelem obah mesti mama. Oh, akhir gelem apa mesti mama. Ngono kuwi lho, Mas. Oke, siap Mas ya. Yuk, magang rek. Ya, diwaregi ya Mas. Ku nek kurang tanduk dhewe nang warung ngono ya Mas. Oke. Wis prasmanan ambae kok mae dhewe.